Dadi mboten klentuk nggih kula ngemot ke leluhur. Telone mboten enten. Wontene roti martabak. Mboten. Oh, telo lah. Pun mboten sah. Nak nyuwun jenengan Kang Senan ya. Nek mentah ono nek pojokan sih. Mentah apa ya doyan. Dari godhog esuk. Guyon lho niki. Niki murid jenengan sing Niki kanggenan niki. Nggih. Sok kula damel wadah niku mriko-mriko. Nggih. kalih didampingi Nggih. Nak sampe mboten wani dhewe. kajenge luwih kuat. Nggih. Mergane tak benten-benten sing mlebet ngoten lho. Nggih. Nak sing wau nggih ngoten nika rupane blokekan. Lah nggih jenengan sing pun teng mriko mboten wani ngomong Niki mau ngomong cerita mau sing nyenengke. Nggih ta? nom-noman saiki ya apa. Lah Mbah wedok nggih. Kalian jenengan ampun mboten? Mbah wedok niku teng Oh, ngoten. Kula niku riyen siar wonten. Nggih, gadah pesantren napa? Cilik-cilik. Cilik-cilikan. Nggih teng daerah mriki Karangbenda niki. Injih, pesantren men mboten ka. Lah keturunane jenengan tesih? Sampun dolalipun boten sadielingi. Wo ngoten. Kula nikmati dungane jenengan. Alhamdulillah. Nak jenengan teng mriko napa ya nyuwun sewu. Cara teng alam donya niku ya cok dolan-dolan ngoten mboten nggih. Teng kene sinten ngoten. Kangge sawise silaturahmi. Kalih kenalan riyin nate ngumpul kalih sinten. Wo dadi riyen kenalan kalih sinten dadi sik ngumpul nggih. Nggih. Jenengan mriki wonten sing iri mboten niki? Mboten nggih. Pun kebagian sedaya to nggih. Ditunjuk. Perwakilan